Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parandene semangate luar biasa kaya ngono. Jarene sapa? Lho, buktine nggih mboten kringeten, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Ha kowe sing lungguh, ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke? Aku wayahe mati-mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kelingan tombo lawas kae. Roh. Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Teruh kae. Nggih. Pada esuk iki anget-anget pesing-pesing biyene. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe apa ya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki, lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko. Nggih. Musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nika. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus ndelalah Hiromikano ya wis ora sinden. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus virus ki. Carane ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso solan, salin, solan, salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan jak Bah, niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane le Banyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro. Lah, diundang ke Kesbangpol Jatim. Nggih. Sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak jak tak siarne. Terus sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Ak Percil, Hengki, Kuntet, Slentem, ya ta? Nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, tak takoni sik. Lah pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin aku nang Sragen. Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedheki. Aku dituthuk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh, kok kleru kowe, kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Niki mboten tunggale Semang niku to. Lah iya, kowe iki ya kleru neh. Lah sing ndi to? Kowe ndagel apa piye rasa ndalang? Bocah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Lah penggemare terus ndi-ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan kok iso pahala lho. Nek wis pahala apa piye? Padha udur aku ndagel dhewe lho. Malam Selasa wis alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok Semang. Ayo, ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa aku neng Solo. Mlaku-mlaku karo tuku klopo. Ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki bae maratuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Mboten kae wis ben. Oh, biasane dagelan blonge coba petiram ya. Aja ngono, Mas. Sik ora ngerti alamate kok. Alus malam Rebo. Ayo. Malam Rebo aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo. Ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki aku dikroyok coro. Malah get-geti kancane iso kok malah di alah pintere. Tang ting tung anu Mas Yoyo iki jane ya kaya ngoten iki piyayine ora apa-apa iso. Kaya Bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah kok alah tang ting tung ting. Bener tanggapan pundi dados. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalahe kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tung kene omong-omongan pisan. Pindho kowe sing ping 3. Alah ting tung ting tang. Tang ting tung ting. Mas Yoyo panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek nang slipi. Nggih. Alah tang ting tung ting tang ting sesunan. Tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis aku nang Inggris. Wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. Ana arek wedok ireng manis. Nah iki bareng tak cedheki kirek didis. Wah sik der lho sian. Ora nganggo kuwi ora. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Hari. Putrane Pak Hari Wur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hari Wur. Besok nek gedhe dadi apa? Dadi maling. Mantri, mantri, mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya, ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam Jemuah. Cikno, cikno. Ma aku neng sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah. Ana arek wedok areke mlumah. Nah iki bareng tak cedheki ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep ae aman. Lah aman sing mau buka kleru Manohara. Wah, malah medeni kok. Malam Sabtu aku ra metu. Kuwi kleru. Oh, kleru. Mau kok nyatete ra dicatetne. Sing ora metu iki Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan kok ngeyel nek sampeyan ora metu Minggu ya ora masalah. Aku setu ae ora metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng Cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ora metu. Ngono. Aku metu. Gung. Malam Sabtu aku neng Cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. Karo cawedok guyang-guyu bareng mok cedhaki ibake maratuwaku. Lah nyapa maratuwamu ning Cepu? Lah ya metu. Pancen omahe Cepu kok. Lagi malam Minggu aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Heh? Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu aku ra metu, mlaku-mlaku neng jero omahku terus cawedok guyang-guyu bareng mok cedhaki areke bisu. Berarti beda guakane. Beda. Beda to guakane? Nggih. Nek biasane, lah nek sing iki ya apal. Sing napa? Pak Jenggot wis kagungan putra. Tra. Tra. Pak Jenggot tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Apik. Nggih. Nek nek pomo Kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Heeh, mergo cik urung lulus kowe cik, cik magang iki urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen, mok peh. Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra larase. Tra. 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 Sinden. Tra. Tra. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tra. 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 Sinden. Tra. Ayo. Tra. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tra. Tra. Malah kamblesen kuwi. Tra. Monggo bareng sinden. Tra. Tra. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki lagenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Kagungan putra. Tra. Tra. Cedak. Putra. Enek kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk dukul dhewe. Apa jenggot? Pijer nangis wae wis kagungan putra. Putra. Tak potong sak yuta lho engko. Wis kagungan putra. Putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot wis kagungan putra. Putrane Wijer nangis wae. Amarga mung wedi karo jenggote. Cep menengo. Sesuk cukur dhewe. Tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus dicukur malih ngono. Tak golekne mise. Sik. Napa? Rungokne. Rungokno iki top-tope wong. Wah iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu ya ta sinden-sindene apa? Apa kuwi? Ya iki ben metu. Tul jae nak jae jatuh. Muntul jare banyak. Tul jae nak kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang gendera langga wetan titik ukuran mayit klambi abang wadah pupur golek duit. Kene nduk nyedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Anak kula Ponorogo, sehat ya nduk? Alhamdulillah sehat, Mbah. Nyuwun pangapunten, Mbah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Perkarane? Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha, kula nggih butuh penyelesaian. Nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok. Niki nyuwun pangapunten lho, Mbak. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh. Lho, nyuwun Pak, piye Sik. to? Mas Dalang. Dalem. Kurang ajar. Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman nang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lucy mbobot perkara kowe. Tanggung jawab. Aduh piye iki? Aja macem-macem kowe. Tabuk lambemu. Menenge. Kula niki metengi, metengi kowe. Lho. Mbah, mlebu kula ki mboten meteng. Ayo, teng ngono. Lho. Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya dengak. Kowe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan niki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bae ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik aku tak omong. Ngeten lho asline. Mbah. Lah iki. Asline ngeten lho. Saurunge tak urus. Saurunge tak urus. Nembang Dik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu mergo dinteni. Lah. Engko perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Heeh. Niki arep nembang apa? Petingane kalih Madangkara. Oh, iya. Spesial ulang tahun Spesial ulang tahun Golkar yang ke-61. Yang ke-61. Nah. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Ah menika dirawuhi para Pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Mufti wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih, semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta ibu. Kertosono Romo Widodo. Bapak, Bapak Wakil Bupati. Dalem Romo sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis di ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak Sewono. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedakan, diwedaki tambah mbulak. Oh iya. Bawa nggih, Ma. Nggih. Nanggap Madangkara iki murah, tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Yendek, yendek. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar Kok suwemut tok. Endi to, Mas? Ha iki. Jasmu kok kegeden kaya ondel-ondel. Wis meneng kegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih, lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Gawe jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe ngenyek. Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? Online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih. Niki. Terus kapok. Lah dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. Kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Malih kaya ula weling. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir no omah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to, sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho ta anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengane kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake loreng. Jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampan kang kawuri. Numpah. Nano nano. Mana moci? Tarasna tolo sepiro sepiro? Ilang ngong. Tresna tulus, semonten nggih. Nadyan ing gubuk asmara. Dawake. Mangga, Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, mangga. Cacos. Madang Karamase. Tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae lho Mas tak dowadom tresno tanpa bantal tanpa krasa bat abate ketaman asmara gubuk kae Parwati wiwit yen tomah kasaiki lho Mas gubuk kae kabar crita aku kowe dadi lemah marga lere ning gubuk asmara. Awas. Alah Mas. Yo. Aku kelingan gubuk kae lho Mas biyen tak leren ing cagak kapak tulisan warna abang tanda isih perawan lho Mas jenenge gubuk asmara piye nek kae lho Mas tak padam tresno lek ngerti sing tanpa bantal tanpa kosong bat abate ketaman asmara gubuk kae saiki lho Mas gubuk kae kabar Mas he. tangawake nganti kaget enak. Iso gak? Ayo. Sesok Cak Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Saking pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae saking pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. Lele kok digedhik lho, rong mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae mbok obah, mbok obahne apa Mas Noval iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa mas saged lho, Pak? Ayo, lho. Catatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Wong aku. Contone mah lho. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhe ki Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Cobi, Pak. Lho. Napa kok enek ngene e, Bon? Nguyo. Nggo tombo belem. Kowe jajal, cakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisin-ngisini koordinator. Piye ta, Yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta, Dik? Nek sampean, sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe. Lho ngene muni. Tuwek wonge. Tuwek iki lho. Pancene tuwek. Mboten-mboten. Iki tuwek wonge. Nggih, nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Kandhane karawitan Madang Geden iki. Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong-dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lehmu nguwehi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah orek-orek dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Orek-orek ora-ora rungokne iki lho. Enak wae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, duweke siap nih. Nyun sewu. Orek, orek. Pancene madang gedhen iki iso. Apa lah? Kaget aku. Pagi tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene bocah kae main deknane kaya ngono bareng. Piye kowe nek ketok piye? Ketok ganteng. Ketok ba bagus. Ya cah-cah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki bagus. Gak patek setuju. Kakus. Kurang sak bait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhaten sajroning ati. Dateng lontor lho Mas saya pati lho Mas. Aku kowe dadi karma marga lare ning gobong asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye piye piye? Ngeten lho, Mbak. Masalahe apa iki? Nyuwun pangapunten. Niki niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tuwek. Nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Met. Nggih. Ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Oh nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kuwi mlebu nang kesi. Niki kowe piye tanggung jawabmu? Nduk, nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan lak ngertos piyambak. Bapak kula niku rak duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten angsal rabi nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapakmu rung duwe bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek. Bapakmu nek rung rabi kowe ora oleh rabi. Rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak. Bapak. Mrene-mrene iku. Bapak endi to? Lah karo Pak yo pangkling padha irenge. Walah iki to. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh nggih. Nggih, kula Kadir, Pak. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh Kadir nggih. Eh, apa? Dalange budhek ya. K K Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budhek apa panjen keceleo? Wong dikandani Kadir, Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho gak ting tong tung. Irung malah. Salam sik karo Pak Bupati Madiun, oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, iya, Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No. Ya sapa maneh? Ya akeh. Lah ya sapa sebutan mari penonton sitok-sitok iki. Aku awakmu ki lak tamu oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diblangkoni kaya kene aku. Ha pengen gak diblangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken Acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh. Ditakoni kok mbah mbuh. Takoni wong Lah ketuane lah awakmu. Ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ajis. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken kula Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Doyok. Lah Pak Doyok teng pundi men? Pecah, pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah, pecah. Padha-padha. Kula mboten pecah kali Doyok, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Mas tenggele mlocot. Aku mau diceluk Tambir. Apa gak mangkel? Mas Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo. Alias Mas Yoyo. Bojone Bu Sukesi. Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyensus penduduk iki? Kok ndi-ndi kok? Iki nggak mau yang perlu saya ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko anu DPP Pusat Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan, jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Endi? Ora enak. Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus jo gelo wis carane de. Ciri wanci wo lewo digawa mati de. Modar karepmu kok. Ciri wanci. Iki aku rene arepe urusan mbek anakku. Sik. Ana apa iku? Iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik? Sampean jenenge ra pengertian karo anak ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem-macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Loh, lah ya wis tuwek kowe. Paling arep monggo apa? Loh, dinggo apa bojo, dinggo apa? Ya dinggo kelon-kelonan, Dik. Dinggo apa? Kok kaya isih kuat-kuat to. Sing dipek pacar Komet ki Lucy, mongko kaya ngono, awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura. Iki Madura iki. Reng pelak cak Madura, Praben Madura, rajin kana. Madura cocok lek aku wis iki. Cok ngalang-alangi kon ya. Gak, gak. Kene Dik padha Madurane Dik. Aduh, hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak E, kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rabi. Lho lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelem iku. Ayo mbek aku ae. Lah alah alah, lah kula kareh jenengan. Ah, awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten, mengke sekedhap malih jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tasik kiat? Napa Loh. sik iso? Lho, ngenyek. Ngenyek iki, Dik. Cek iso. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iku lho, jamu. Jamune apa to, Mbah? Heh, Kok kewe jamu apa? Sik to. Mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno napa Mbok sing yo kuwi? kapok. Apa? Ora udan ra ngene njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putusine. Lus. Nggih. No. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan, dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Birgita. Hah, Birgita. Siap, siap, siap. Wis. Lho, lah, Met. nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis to lah, kowe lah. iki meneng wae. Birgita dipangan Pak Kader ke Bathara Kala. Sik, Birgita ayo, Nduk. Nggih. Ya Mbak, ya Mbak, Birgita. Gendang mriko. Gejek. Anak karo wong kono lho. Pak Birgita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho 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 iki kuabeh kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok. Oh putuku. Ya gak mungkin to kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya. Oh tak golekne nek karo iki ere nek papane. Mosok. Napa nggih, Pak? Kok cedak kene, klumutan. Wargane Pak Kok Agus. bener. Kok Bener. bener. Jenenge Suwarti. Wah, Nggih Pak Dalang. nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Wis Nggih. nggih. Ayu iku, Dik. Nggih. Yo. Kok Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Nggih, amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat yo. Awas. Hey. Bangun, bangun, bangun. Apa turu? Torecong tojuk dina. Jok nenemboi tojuk dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lebat nerosante ti anggena. Bajing loncat. Dasar kayaknya. Yeah. loncat, bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana, api lebat, kalau satu di angkana. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana, api lebat, karo santo di angkana. Kesaka, salira petuas pisan. Sawatos, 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 saru kesenanto santo. Api, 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 terbuka rumah sini. Api, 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 terbuka rumah sini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, Tepuk tangan Mike-Mike. Beri kita. Yes. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku yo. Wis, Nduk, wis siap. Gosek, Nduk, gosek, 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 gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Opo? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Iya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku luwih ayu. Bener ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Ah nggih suarane apik. Wis, wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki iki rong corong. Rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lungguhna lungguhna lang. Mantep. Pudut munyuke. Walah. Ya napa sih mbok kon iku? Iki ginarebek sang yaning para putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledek kapala kramakaken. Kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodo. Suwuk kodhok ngorek. Kursi kursi. Sing apik sing apik. Dampingi to Lus. Kowe iki perias enek manten. Nggih nggih nggih, ya ampun. Kene. Kene iki tradisine manten iki ditute. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok karo sampean, ngono lho Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku loro, Run. Ya. Mosok Niken Salindri iki. Lho, nuancep ngene. Dilus-lus ben sayang. Jenggote. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya iki aja ilang iki perhiasan. Iya. Dilus. Dik. Halus ta. Elel. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono lho. Kuwi kukul. Kukul. Heeh. Kukul. Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampe brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok sarehne iki wis. Sing muni matamu mun sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Du kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok polahe kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin methok-thok mawon kok ya. Ngono. Iki Niken Salindri. Ditung, ditung. Buka ya. Biayaan ngono. Kok terus gangsaran ya Mas, plak-plak kling ya. 1 2 3. Mati aku. Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo Pak. Tukar cincin apa gak? Lah tukarake. Tukarake piye wong kaya ngono kok. Lho, iki sing gelem sapa gak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. Niki lho. Iki lagi lungguh apa-apa nek meteng. Durung meteng. Durung apa-apa kok. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane? Ah, mbok wis meteng ngono lah. Gak ngene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Kosek kuwi kosek kosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. Senyum. Top senyum. Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah lah lah. Le. Mlakune barang ki ya sing Lucy ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut. Masih aku ya wedok. Alah alah alah. Pragawati busana Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing halus. Oh ya nganggo sepatu hansip. Iku diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono. Lah gak dikempet ra kopat kapit ngono. Laku. Rodok mendak bokonge nyedit mlampah alon-alon. Lho. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan to. Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya putri Solo kok malah kenek ri sikile jentit-jentit. Ora. Mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak mlampah alon-alon. Mendek. Lah. Kewes. Tangane lho plak plak. Tangane lho plak plok plak plok. Ngoten lho. Maju. Jare komet awakmu koyo peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak De. Pak De. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem cangkemmu. Maju. Lampak. Nah. Bokonge mendak. Nah, melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati, 85 tahun Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa, pengen awet to kaya iki. Amin amin amin. Awet, awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Oh, masa keemasan. Toprak humor oh. Mas Tesi. Lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa Rutan Salemba apa gowo? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditanggap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang, tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres, Kapolres. Polisi. Tak antem kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arek iki. Tiba kok. Ana polisi kok. Ora apa-apa, aman, aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh, lho. Dagelan paling top sa Indonesia. Lho, Tesi. Mas Yoyok Kicay maeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Piye ngopi dikawal. Gek kowe ben gak nang ndi-ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok, goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik dunia. to narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas-bebas. Salah. Apa? Kok kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Oh. Bersih narkoba. Contohnya saya. Oh. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Alhamdulillah. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Duh. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bandare niki lho, Pak. Bandar apa rumahmu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Oh. Bandar bakso to? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Lah. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo paling kopi, teh, teh. Sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati pol ya wedang kopi, pol-pole susu. Iki terkuat. Kok iso? Prospek obat pel. Sing diombe kuwi. Zaman ketangkep kae. Masyaallah. Seneng. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok kula soro. Ora dinyek ben ngerti. Jakarta aku tak antem iki tenan. Lah ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lah sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir, Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki aja dipamer-pamerne. Iki mlebu sepisan kok dipamer-pamerne. Penjara. Aku iki Doyok pindho. Pindho. Polo pindho. Ah, iki pisan. Sing papat. Lho, sing papat sapa? Amar Soni. Pira? Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho lho lho. Awakmu siji angger wong krungu aku ping 10. Lho kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik doyok. Tilik doyok. Tilik gogon. Tilik nunung. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter Komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mboke. Mbokne. Mbok. Mbok. Sik, sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan raturan. Iso mak berat berat berat. Wong mosok teng Dek ben nggih lho. Tet wau napa? Iki. Wone iki nang Sri Mulato nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret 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 bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen kenalan karo dalange. Berat berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Bu, Pak Lek gitu. Mas, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas, Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura, aura, aura dan faunanya itu biar. Aura. Flora. Ben kowe sok pinter kowe. Aura. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Flora sok pinter kowe. Apa? Ki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Ah enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, lah dinggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek ro wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula Tesi Mas. No. Kula Tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku celuk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Asline jenengmu. Kabul. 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 Lho metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu apa elek? Ora aku lho, ora aku lho. Tesi ayu apa elek? Lanang apa wedok? Tesi ayu apa elek? Pisan kas. Ayu apa elek? Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati. Pak Bupati. Wah, pangkatne 85 e. Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah iya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono, Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subrakri. Ya ta. Pak Kabul. Kabul ki. Ya, Kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun pira mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto, sampai Pak Agus Gumiwang. Wis 14 tahun selipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bahlil wayangan Pak Bahlil. Pak Sekjene ya kok Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu aneka Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisam. Kalingan Rudi Puri. Ya, bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit kuwi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat muncule ya artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edi Sud. Lah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbumbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enek tamu, kan yo gak penak. Lah iki aja dijupuk. Ya ya aneh. Bang aku ora oleh lho. Wong karek ngene ae kok. Aja dijupuk. Oh galak Trunyam iki sesuwe. Yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Wis ora dijupuk iki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca, diwaca. Nggih. Tesi, ini hanya untuk kamu sendiri. Gak percaya? Dicek sik tulisane, dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye piye. Tesi, hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. Ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan, Mas. Nggih. Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok gak ono duwike. Waduh. Kenek duwe piye? Kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Ndelok nggekmu apa? Tak bukai. Kenek setunggal. Kenek lho. Si setunggale malih. Bah, berarti ben ben picek aku ya. Oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak. Pak, Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Pak kon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Pak Ali. Ah, Pak Ali. Pak Ali. Saya kasih waktu 5 menit kalau enggak nyawer mendingan Pak Ali kondur mas. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok kene sing biayaan kok. Lho lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? Parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Oh. Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun, nuwun sewu lho Mas. Nggih. Nang dhuwur panggung isin-isine, ndarak irep. Lah, gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Delok met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa wau pamundhute? Iki ya sedeng kok, Ron. Yo, PNKB. Pamundhute napa niku diwaos Mas Komet? Lali janjine wonten. Lali janjine. Orek-orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hastuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados. Mangkel aku mangkel. Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru 65. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir kesemuanya tularan umure dawa, seger waras. Allahumma amin. Malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetopraki gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati, dari Gandul. Mas Dadi Kampret. Ya Mbah, Mbah siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk, duduk. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Ngene, ngene. Ki met, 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 ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku? Nggih. Iya wis. Lho, gak mboten nesu to? Oh, gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abahe. Apa? Aku mbok jare niki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki. Wah, ya gragas. Lho, lah paling gragas ora ning apa-apa ya. Kenalan karo dalange lho. Oh nggih. 90 sewu Pak Dalang. Nggih. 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 Kula Mbah Kampret. Oh nggih. Nggih, nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, nggih, nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak oh campur-campur. Oh campur. Juragan toprak. Sandirono blajare noprak melok toprak iki. Toprak kula. Mekaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik. Lha pinten? 83. Gak kurang ta? 83. Abahe mau 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Oh. 7. 7 tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung to kowe? Ya alhamdulillah aku karo sing kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo Komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to, rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing heeh. Jenengan senengane lale lale lala nembang niku ta? Ayo. Pan panas panas kuwi ya? Nggih, nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik eling. Eling. Wong anakku iso kok. Nggih nggih. Putuku ki iso kuwi. Iya iya ngono nek ngotot. Nek ngotot ya ora iso ngomong. Nggih nggih. Mat, kuwi iki ora kok ngotot ra ora tek krungu ora bengok lho. Oh lho, ngoten nggih. Nggih. Pripun saged nggih? Iso. Heeh. Tapi enggak, enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas, panas mlaku. Lah wis ngerti nek panas kok mlaku. Arep nang nggone kancaku. Aja ditakon to, Met. Nang nggone kancaku. Sepelane kok. Panas, panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengin dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho ditakon. Ya nesu to, wong urip mesti payung iki. Nggih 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 nggih. Mangsamu ora nggawa payung. Sandale dijape. Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane mlentung. Disodet. Aneh-aneh. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Dioyak abang aku. Surabaya geger ngusi neng Madiun. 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 Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pirang kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Butuh apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng iku. Ah, nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng wis gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo mbok itu putih klimpruk ngene ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Kendang ana Mas, yuk tarik. Panas-panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Merdeka! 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 Tasik semangat! Semangat! Tasik titen! Tasik mboten budheg to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangkleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, seleret titik dhuwur. Ireng apa putih? Ah, anu nek putih. Nek putih i. Oh, nek ireng? Pentorek. Seleret jejer loro. Eh sik to, oh, goblok. Kowe sing lali. Ya jingan. Kaya piye? Ah seneng atine. Kok gobloke. Lah ya, kuwi piye kuwi lho? Lah iya. Kuwi lho. Sing kleru iki. Iki lho. Wis ampet ngono. Lah iya. Mengisenke. Lah iya. Sik diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah iya. Lah iya kuwi piye? Dagelan ora sampean. Lah iya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Sarman. Wok. Seret, seret, titik dhuwur. Nek putih, nek putih, i, nek ireng, pentorek, i jejer loro, i i, terusno, i jejer telu, i i i, i jejer 22, i i i, mecicil aku terus. Padha keso. Awake kuwi sepelane kuwi. Seret, seret palang tengah. Nganggo mic, mandek apa mlaku? Nek mandek, mandek kuwi. Ha, nek mlaku bakul kepang. Oh iya masuk bakul kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha ha. Ha jejer telu. Ha ha ha. Ha jejer 20. Ha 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 ha. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Ah. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Pak Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bidhe, mbok bilih. Mbok bilih. Badhe nglayat kula. Urung, urung, urung. Tenang, tenang, tenang. Cek krungu lho. Ngono nesu. Ora sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wur. Wur. Wuryanto. Anto. Nggih. Pak Bupati monggo katuran tindak, Pak. Kalian mbok bilih didampingi Pak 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 Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkut. Monggo Bapak nggih. Manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten Cak Kadir wonten Mbak Teti. Gayo adil makmur. Mat pantang mundur, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun. Yo, Mas Tesi maju, Bang Kadir Lusi kono, Mas Tesi kene. Lusi yo, ya paling ora iki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon. Niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 Ringgitan Tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku agenipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun, bangun Madiun bisa lebih sejahtera ngoten. Amin. Amin. Amin amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lusi. Langsung mawon niki apalane soalnya nggih caping gunung. Oh, nggih, caping gunung. Eling masa perjuangan kok menika. Monggo. Eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dindingane to Mas. Nana-nana. Nggih Pak, nggih. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen nate janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gene ora ilang gone padha lara. Asik. Mas Dalang, nggih. Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Cepodo nelongso, jamane jaman rekoso, urip pancen angel, putune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peteng, yen dikongkon ya sing temen. Lah apa to kanca ati kerep lara, ra Rekoso budidaya kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata aja padha nalongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen kongkon yo sing temen. Luar biasa. Penyanyi-nyanyine Pak niku. Mergo ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Nggih. Ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen. Nggih. Ini pas Mas Hariwur iki tenan. Matur nuwun Pak Bupati. Sembah nuwun. Nggih, Bapak Bupati, Pak Mujono katresnanipun. Derek kan. Mugi-mugi tambah amanah lan ugi barokah ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nggih. Gotong royong guyub rukun. Leres nggih. Wis ya. Ngoten nggih, Pak. Lah iya no gandane Kang Sekar. Paling ora kan wis karepmu kono. Ugi kula ndongaaken dumateng sedaya para lenggah. Nggih. Mugi-mugi saged kangge panglipuring manah sedaya kemawon para pamirsa. Anggenipun makarya saya sregep merga sing jenenge wong nyambut gawe iki ngibadah rejeki kuwi jatah. Insyaallah kabeh wong Madiun entuk barokah. Amin.